Joko Sukto mboten badhe kula tutupi, mboten badhe kula kurangi. Kula nilaraken Kadipaten Tawangalun menika awit nuruti panang sing kawit. Bilih kula nilaraken Kadipaten menika tumuju wonten ing Medang Kaurian, kula kepengin nglamar dhateng putra-putri sesembahan sinuwun Kanjeng Adipati wonten ing Medang Kaurian ingkang nami Widyaningrum. Tebih saking negari panjenengan badhe tumuju wonten ing Medang Kaurian menika kapurih nglamar ingkang putri ingkang nami Widyaningrum. Leres nggih niku sing badhe kula lamar. Lajeng sakmenika menapa badhe nondhongi karamanipun panjenengan? Nunggal karep. Nunggal karep ugi badhe nglamar Kang putri Widyaningrum. Leres. Ngeten nggih Kisana. Mboten kok kula menika badhe nyandhet kersa nanging kalesan ing arep kalenggan wonten ing Medang Kaurian menika wonten wigatos ingkang boten saged dipun ganggu damel kaliyan ingkang sanes. Pramila sampun menika Kisana. Ing arep kalenggan sawetara panjenengan menika kula aturi kondur Sembrono akeh ngene Bali. Ado-ado teko Kadipaten Owang Langit nganti Medang Kaurian. Oh. Prabeo sing tak gawa ki ra sithik. Mas Icis Brandaka. Brandaka. Kanggo nglamar putri ana ing Medang Kaurian. Lho, bareng tangan Medang Kaurian kok mbok candhek mbok kon bali. Karepmu dhewe ta piye? kula pitados yen panjenengan menika karaya-raya badhe tumuju wonten ing Medang Kaurian badhe lamar ingkang putri menika mbetahake prabéya ingkang langkung kathah Akeh. ngaten kemawon Nggih. kang supados kangge samburaken paseduluran panjenengan menika anggenipun badhe nglamar wonten ing Medang Kaurian prabéya panjenengan sedaya badhe kula ijoli atas pundi menang Mboten mawon. Niki dina Kemis Legi wis pati manis. Kula mboten sida daud lan Widyaningrum. Kula badhe dibutuh kawula. Mula entuk ya mlebu, ora entuk munggah. Ing kisana kula menika tumenggung wonten ing Medang Kaurian. Pundi dawuh saking sanes Kang Adipati Darma Sarana. Sinten kemawon ingkang badhe lumebu wonten ing Medang Kaurian boten badhe kula parengaken. Ora mawas panjenengan menika sinten? Sing baku aku kudu munggah ana ing Medang Kaurian. Yen ngono aku Kang Adipati Yo tomanda
emeng-emeng yo meneng wae. Kadang sedaya kemawon iki prajurit para bupati ingkang gagah gedhe dhuwur diksa. Kula ngrumaosi kula kawon bilih kula menika terang tanding lan panjenengan sami. Pramila saking menika kesana ing ari kalenggan menika sawetawis panjenengan kula aturi mesanggah kangge rumiyin kepareng kula menika badhe unjuk atur ngersane Sang Adipati Darma Sarana. Bilih mangkenipun wonten palilah saking panjenenganipun Sang Adipati Darma Sarana, kula badhe unjuk atur dhateng panjenengan lan badhe kula keparengaken panjenengan sedaya munggah wonten ing medang kawulyan. Wiwit sekawit panjenengan bloko ora nandalo kekorban. Ning sawetara kula mesanggah lan para kadang. Kula leres. Kula nunggu jawaban sampean nek nganti cidra medhang kalian tau brapit. Ayo, sampean.